Ya. Nah, maca puisi ae, ya, Cuti. 1 2 3. Aku ibu kota ekor wo. Angri kok lungno. Mana dunyo nang kandungan masuk arek iki yo kuwi nang ngati sing cocok opo mangi sepurane biyen mung kasih kang suci kang kang iku alumno sepurane biyen sun sing bisa mbales paribasane omong paribasane omong gedigi ikae wujud isun welas nang rika sah amin.